Oke, Mbak. Budak mak iki. Oke bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita alhamdulillah poin ya. Poin ya muga-muga engko poin abot. Kita lagi poin 5. Ya toh? Ono nek kali iki nek info jadi wong kono ke toh. Alah kawuk nang kono gede-gede. Tenan ora. Soale iki posisi wis ngene. Nyedit delok. Ada. Polisi wis nglambangan, wis mau nglambangan. Lambangnya wis ada to. Kayaknya kan mau tambah rejo. Sing info. Info kan tambah rejo apa ndi to? Lambangan. Lambangan ya. Tapi mangane tambah rejo. Iya. Tapi iki posisi wong wis kroso. Barang wis adoh lho mlaku. Gak. Kesel aku nek lesune gak. Tapi nek poin ini gak dikasih. Aku poin lesu. Lesu. Sel. Oh ya. Terus makanya ditunggu keseruannya ini iki. Oke. Beda tuh. Perdesaan kan. Ayo le, ndak mlebu pawon le. Yang gelek ya apa-apa kono. Kalau sana sing tayupan barang loh. Kok iso kok apa jenenge? Mentok. Ya kan diawasi ngene mentok mergo perdesaan. Ya. Gak apa, ketenangan ya. Wah, iso desa ya. Ya iki desa Lambangan. Lambangan iki carane sedak anu. Edak endi, San? Lambangan yo kuwi kok jablang sing judule kan ini kablang enggak ulon. Oh, warung-warung kuwi to? To. Garangan ya nek gak garangan yo. Mosok warung-warung kuwi. Apa toh? Sekira kau ngomong dua krek kau rasa tunetan loh. Terus dapat dua. Oh, asal mah aku. Lambangan. Iya. Ya. Aku kene ya. Sik, kok pedot iki. Pinggir kalau nyograi. Melok di. Enggak munggah sih. Munggah tak? Munggah. Berarti nang dhuwur. Mantap orang go.
Hah? Nyoteng mak. Munggah. Ada apa cerita? Andal. Dari Sabra. Yo. Ngomong munggah nih diri kan. Alah loro. Ya apa tok iki? Ora gelem pira kok koyo ngono. Cerita iki. Kamu kurang jek. Ya nyenggak iya sini kono iki. Pokoknya dibumbuani. Dhuwur jam. Ya? Dhuwur. Kuwi anu betul iki. Nyebas jeneng anjing cah. Alah kaki. Mulai iki. Dah kaki. Mak. Gagorane nyemplung, Mak. Terus, Dres. Belum, Mak. Woi. Oke. Sikat. Kena lu. Oke, budak mak iki. Ono insar prae. Insar. Tenan pura to? Insar prae. Gas ular. Oke, Mak. Poin cilik, Mak iki. Bodoh. Cilik ae, Mak, aja gede-gede, Mak. Komodo biasa komodo. Alah. Mangan apa iki? Boleh iki. Berman batang witro munggah ae, guys. Jero tangan. Wes, ki mau lara juga kesel, Mak. Alah. Cek. Mbah cangkeme, Dres. Cangkeme, Mbah. Mbah teka kok gulune. Yop, kan. Mana? Poin tak cilik ya. Oke. Batang salang iki dipangan. Mosok toh? Tenan, Mas. Ketau. Ini batang salang aja. Alhamdulillah. Lah aku atur sia-sia iki. Ya. Asik. Iki lagi bu anget kena iki. Di bantalannya kena iki, bantalan turu. Pikir tak colem nomor kebuntute bujur. Iya teh bujal ya. Tangan. Wis liro beneran medune apa piye? Loh, rono. Ono-ono kan bar bengesan malah apik ya. Nyambi. Lalah biar ngajak mijet. Wijen ae sing kuwi. Lalah Mas Ki lho. Mas Ki. Mas Ki. Ya apik. Bisa mandek meneng. Jan, jan seteng. Aku foto ya, engko foto engko. Engko. Kalau anak. Wah, kalau engok wis lah gede, Mak. Ayo le, golekna le. Gasku ular. Nyowa ke tangan. Pedot to wi. Cokot tangan. Ngono kancane ngeculne gak olah kabeh. Heeh. Ini tampasan ngono dire. Buntut kayak ngene iki lho. Kena. Ini tampasan. Ngono piye to, Mbek? Tapi
tolong balik kafe biar ini. Tapi sih tak. Iya sing nyambut. Kalau kena utai akan Harus ingeti letakane ndur-ndur jek. Damo rene iki gede, Mak. mesti angger arep mulai kok poin ning kene ya. Ya, Wis ngono kan apale tetep terjadi to. Oh, wah. sujune ora tak tas. Kene. Wak. Wah, Enggak sia-sia perjalanan kita selama ini sejauh ini. barang desa ngeling lho. Poin. Ya, poin. Dikandel udah sentut, Alah iki sentut tetap ya dulu. Kok karo tali. Heeh. Cangkemnya jadi anu lah. Gak sah apa gak apa. Wong tek iki. Pedot to we. Bayang dong. Nyambi tangane ben halal malah, Mbok. Ora apa-apa to wong ora di odos-odos YouTube kan nyeneni aku. Ora di-odos ngene. Salah ya, Cok. Cek ini kene iki. Ngurus kok kene iki lho. Buntut iki. Budel ya? Tahu. Masa saking gede nih? Ini gak bujul ya sak meter 2 meter begitu. Gitu. Bos. Kalau masa mulai bingung kalau arai keluar metundi artu anu bos pada pelang Bulan. Enak metu ki lho karo sesukamu mas nyambi dikit piye toh John ngarang kok ditinggal ke bocor ke lah omongnya sopo toh oh ayo terus bacot tenan terus nenggo wis sikil ayo liwat Mau gaplek ambek. gaplek kira apa-apa oh alah Ala ucul wi kanan nyokot wong, Mbak. Minggu pedot ora. Ora tali sak mlo gedene kok pedot. Ora iso. pedot. Walah, nggih, Mbah. Pun kena. Temu di. Oh, babungan iki ya? Mana kita lho. Lho. Kasih, Pak. Aduh. Gedhe es kuwi. Aku tak ning kene ae aku. Iya, tapi tetap ana Pres. Kene to edak kene tak. Ayo cak kene lho, sampe cak kene lho. Enggak. Ya, nek kon oh, kan nek wis ngono. Belar itu digopro ya? Liga apa, Mak? Gopo. Ora sah. Kuwi kuat teh. Kuat iki. Koriki ya. Saya nyambi ya. Coba. Andres, Mbak. Terus, Mak. Kalian tidak? Enak. Es dadi ini kan. Mari nggak bisa kayak Pak. Jadi merah. Itu ya kayak ini kita. Ngombe apa? Yo ngombe kuwi ae ta Rio wis jalan. Dari orang gurih nyadem. Anu lagi nih ya nih ini baju. Begini iki. Belum. Lagi warung toh. Niku enten es satian es. Dong ini ki. Oh, esnya napa kene? Enak kuwi. Gun barak nih anu. Iku es batu ning kono, Mak. Satu. Kuwi gak terus batu ya terus ke. Mboten enten es batu. Nah, saya nak kata no. Ya, Mak. Aku mau nyampe. Mboten niku mboten aman. Sun kan di es batu. Oke. Aduh. Boh, es batu. Lah kan dipoto lho. Duh, Foto lho. Mak aku tangannya rusak kok. Lah tangannya rusak kok. Gila. Dika malah disun. Yo ben. Es batu ning gambar biru nih, Duk. Ya. Nang ndi, Dik? Ndak, Nduk. Ayah ngelak, Nduk, ayah. Nggih. Mboten goreng napa? Mriki berarti ada Mbak warunge. Nggih. Bah. Tuh.
Nggih. Ngalor sate Jan. Ngalor. Wah, ayo keras, keras. Kalau mbek atas kowe mbek sing keras. Alalah dikedapir. Irane opo? Mosok ndak kok ngopi ale-ale iki. Ora entek. Entek. Kamu entek kok. Oh, sudah kresek iki kok sudah. Kresek kan mbok opo to, Jon? Ale-ale kowe to. Wis cepet patu ki. Lambangan. Wis jome lambangan kok. Bisa iki lho Mak, sing tak anu Mak. Jan. Lho Jan. Malah rasine pendet anu cendet. Gila ta rupa ki. Lemah. Trayo wis kok remah ben rupa kok. Proses iki kae. Mlaku rasa mak. Ya piye to mlaku sampe tok kene iki piye to? Tok kene terang ngetes gentol kok. Wil sik kuat ora. Lho. Bae tok wong ayu. Lah iki teko ngasem sik kuat. Ngono lho, Mak. Muncul yo nek tak kalau ngene. Secek lambangan. Mlaku ndelik lambangan mbek. Bayangno. Kuwi rasa mbok tiru kene wong gak isan gak kuat ya. Berarti wong iki termasuk isan ya? Mboten. Mboten. Aman niku, mboten nyokot kok. Ya namo gelek anu, Mak. Ala sing nyokot iki lho malahan. Mantu elek-elekan. Oh niki nyokot. Mantu elek. Ala niku lho. Ning kono ditenan kok jajal golek ana ngono. Oh iya kene. Lewi lah. Nggih. Alah cilik-cilik apa? Melu, ora sak meniku berapa. Ning geling niku. Ndeling Mas, ndeling mlaku. Kuwi nek liwat kene edak padha Mas. Iso Mas iki. Iki. Ndeling. Iso. Aduh. Ya lumayan. Ya sak gengkel. Cedak kene timbang liwat kono. Milih sing adoh apa karo Ya sing adoh. Aku ya kuwi to sing aja untuk diaplang. Jero-jero wae kan mau ngisen to. Iki lho. Iki piye? Wis talen ono Tres. Lha wong sing iki Ora. iki delok to, Tris? Kresek lho, tangan kresek. Oh nyantai sik kene ngombe es sik. Ya sampean ndi Mulai Mas? jam 6 ora medion e, Bu. Dione tenan medilan to. Iki kok taruban. Lah KTP. Nggih. Aduh men ki. Omahmu. nggih. Nggih KTP tinggal nyopok iki. Oke, Bos, dikai gorengan, Bos. Gorengan, Mak. Gorengan, Mak. Tapi ojo lombok iki. Aja dol-dolan, Bik. Wah. Oh, wasal. Rawame. Ya. Dia buat tampar. Aleh mawon. Tunggale batak lutut. Biasanya itu gorengan iki. Oh, bangun macam ini. Bangun. Korong iki, jal. Berapa tampet? Ya. Enggak oke. Oh, Cok. Hasil-hasil seneng ya. Coba jadi, ini ceritanya. Gua aku tak ada kali, tak jalan kali. Ora sadar. Lah, Boten Pon. Pon kulino nyeglok kok. Lagi duri gue. Tontonan dulu. Rawame. Bisa. Mikirnya dicolok. Ayo lagi ro. Ketek apa? Ki dicolokno buyar. Lu kawan-kawan opo? Rupa-rupa ngene ya ta. Oke, ngono. Akan gari, oleh masih akan ada itu. Kita terus diam-diam begini. Asoy, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.